Anginnya kenceng. Nah, iku lek sing ngisor dhewe sebelah kiri muter, itu berarti kenceng anginnya tekan jaba. Oh kan, angin coy jaba coy. Angin, anginnya kenceng berarti. Hmm. Hmm. Kan, bulan balik, mari mandek, dia mulai muter. Muter nganan, muter ngiri. Nah, nah ngiri. Nah nganan. Oh. Lek nganan ku berarti angin teko njaba mlebu, lek ngiri ku angin teko njero menjaba. Niku. Iki mutere nganan iki. Dadine nah iki ngiri teko njero menjaba iki. Sedilu tapi nomor ngono terus teko njaba meneh.